ajul-ajul meneh. Sore-sore nang latar karo kancane rame-rame karo kancan lawan ayu ngapur bae banjur manut iki mau dadi apa coba campur sari dibuka sik notasi ning campur galak la wong kowe sing marah-marah yo gendere tetep setia ya ada di ngopo pancene ora tau latihan ya dadi campur galak ora apa-apa ngene iki malah semu remuk ya dhewe ngaturake aku panuwun truk raketan mung saklimah melu-melu pasak plungsu melu-melu uduk awake dhewe nang kene diparingi didhawuhi supaya awake dhewe paring panglipur ning mau digayang banget karo Mbah Manyo gandeng mung sedhela ya awake dhewe sedhilit bae ya iki rada mlanjak ya ora apa-apa wis dianu ki ra moyo karang dagelan iki suwe nek ra tajak-tajake ya iman-iman ya awake dhewe dedonga supaya raga Wahyu Mataram kuwi bakal ngrembaka tak dongake nang wong ku biyen ya nggone muridku dhewe iso langgeng le jadil utawa le duwe paguyuban jatilan tenan rencing dengane Wahyu ki rada mletik ucake rada encer uteke nanti dredek ya ra ngono kuwi tegese encer ki encer mergo pinter campur barang lir kuwi nggih bab perkara kabudayan ki dudi contone ana jatilan yo duwe anggo ya to yo apa meneh wah wis werna-werna dicampur sari wah gamelane nang kono yo ana nang kene iki komplit ya nek yo kuwi sesuk nek bar ngene iki yo terus gentenan sesuk gentenan nggon aku ngono tak tanggap anggomu tak tanggap jadilanmu ya to sukses jaya di udara dadah ngono ya apa-apa nek sedulure akeh ki pancen kaya ngono kuwi nek sedulure akeh kuwi babasan suket godhong dadi lewang oh iya
Ayo ngopo-opo ngono. Awake dhewe ngaturake lagon sepisan wae. Tak ngaturake lagon sepisan. Apa? Tunjung pantrate. Ayo sik, Pak. Tak sampean pamoreng sok semua sing